Ya mung sliramu sing tansah tak pikir-pikir rino kelawan ora ana wanita liya. Aku ora percaya, Mas. Aja percaya. Berlina. Dalem. Iki kawis tinggal iki. Mas Dwi dan teman-teman. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh, Mas. Sugeng rawuh. Selamat datang buat teman-teman semuanya. Terima kasih atas kehadirannya. Tep laris. Tep laris. Kepiye iki? Kepiye ta, Vita? Laris ta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cuaca juga bagus sekali Mas Afi. Cuaca mendukung. Nyanyi Mas. Gerabi. Cuaca mendukung. Maksudnya Gerabi. ki yo aja nih ki. Foto dulu Mas Dwi dan teman-teman foto dulu. Ya ayo ngalesek. Stop. Ayo ngalesek. Stop, Yo stop. go foto cah, yo cah. Ya. Ya, Pita mengko lagune ada tersendiri ya. Ada tersendiri. Siap. Teman-teman keluarga besar. Ini keluarga besar dari mana Mas Afi? Iki komplit saka Saking rombongan sanggar. Oh Sanggar Tari. Sanggar Tari Oh, Kurnia Budaya. Kiyo konco-konco reok komplit. Kowe melu ra? Dadi apa kowe? Dadi apa ya aku manut ya aku nek karo kono ki anggere ora mangkatno plathokan urusan iki aku ya wis ora melu-melu Mbak Sanuri sedaya mawon kembang nuwun. Oke, Manggareng. Foto rumien Mas. Wah. Kita lanjut dulu ya. Dunia. Ini juga teman-teman dari Sanggar. Bojoku. Oh, bojomu. Kowe ora ngono kowe jaremu kowe mau iki duda, mbok ora kaya ngono. Mumpung nek kene lho nek aman nek. Pecokan tenan ning omah Mas iki Afi, yakin. Halo. jane sampean ki duda apa wis duwe bojo apa kepiye ngono lho. Aku ki masih Masih apa? kinyis-kinyis. Kowe kebangeter nang ngajak foto aku cah. Ya gek kono melu wae Aku ki yo jek anggota. Ya wis nek anggota ki gek melu moro kek kono rasa suwe-suwe. Gak wong kono. Lihat tetep double Ya. jagongku ki kok. Ora apa-apa. Sambil dilanjut ya. Ya. Malarinya apa malarinya satino rasane sawino ning Waduh,
ya